Saben dina mung ngalamun angen-angen mbring wong mandi. Nedya urip bebarengan mring pun kakang bunga susah dilakoni atiku ra bisa lali. Kadang artis-artis semoga ya selamat siang buat Muhammad Arbi. Saben dino mong alamun jroning sepi sepi samun amung tansah katulung wewayanganmu duh nimas wong ayu lelalitan bisa saya anggrek rujit ati lelewan dewa manis tansah kumantil ing pandeng ing netra apa tresnanku kebasane kanthi setinuku condolan prasetyaku aku panake siang Bapak Sukarmin Sugeng siang Bugi selamat datang tamu undangan.
dino mong ngalambon jroning sepi mentresa ambon amung tansah Oh,
arep dijak nyanti to ya. Oh iya. Alan-alan nduk. Dewe ya. Diterai, diterai. Sing arep kono ya. Siji ndi Mas? Nggih. Monggo Bapak. Nggih. Seger bisa. Leren barang lho. Nggih napas kaya-kaya kowe wae terus-terusan. Oh. Napa? Masih muda. Nah, nek muda niku nek mriki mengisar nggih, nek mriki mendhuwur nggih. Ora lho. Buyon lho Pak De. Ngene lesu balan. Seger-seger pisang mawar.
Nggih. Ini di tanggapane larang. Iya, murah kok. Murah ya, Mas? 500. Oh, 500 toh? 500. Eh. Tenan. Pakde kok gemujeng lho sing wonten ajeng-ajeng nanggap napa Pakde? Niki wonten kartu nama ya, Mas. Nah, nggih. Kelang-kelang. Iya. Wah, berarti sing duwe mantan. Selalu gusuran. Selalu gusuran ya. Iya, iki Mas Gus Dur. Wah, jan sip, Mas. Keren pokoknya. Keren pokoknya wis jan. Enek kemajuan yo, Mas.
Wes murah pokoknya borongan iki. Didukung video syuting dari Cerah Foto yang dipimpin oleh Mas Tri. Nggih. Gambare bening, regane miring. Nah. Sing nyoting miring. Murah. Gambare cerah ya Mas, gambare cerah regane murah. Pemar terus keras itu toh? Ora. Ayo. Nek karo aku larang soalnya Dek Mas. Sing nyoting miring-miring ngono toh? Kayak nginceng. Iya. Nggih. Kelang-kelang. Keluarga besar saking Gombong Kedung Ringin. Thank you.
gayeng ki ning panggung tok lho. Ha iya to. Andene mentang-mentang sajene pepak lho, Nak. Kopi susu. Kopi item. Ingkunge dintekke dhewe kok. Banyu tape yo komplit pokoke. Kopi dingin. Wis kandhani yo. Katresnane. Dan saking Dek Queen. Ayo Mas, joget-joget ah. Ayo, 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 Lara.
Daripada jogete mriko mbok mriki caket lho Pak. Tak sawang-sawang slot ado iki. Jan utak-utike mung ning kono tok iki. Iya. Nek cerakne iki wedi nek kon nyawer mbok menawa Mas. Ayo kayak semangat-semangat yo. Iwa jujur wadahi karo becek bacot. Balik ki ora nek sing metu to. Biasane ki nek hae ning seragen ngono mak crot ngono ki Mas. Ya, slep ngono. Iya. Iya. Hae ngono ki lho. Gara-gara ndelok ngajak niki le Pak Deyanto niki le. Sing paling ganteng dhewe sakmene iki Pak Deyanto iki lho, Jan. Tur risik dhewe. Risik dhewe. Paling jos dhewe iki Pak Deyanto iki kok marai kok. Mano gagah kok nganggo sampun. Nggih to. Wani joget. Ora apa-apa, Mbak.
Iki kok. Selamat bertugas ya Bapak ya. Kasih lagu ya. Kelingan manis asemmu, terus kelingan
Nandang kangen ati, amerika prasna
niki nanti mata. Thank you.
Jalo iming-iming di putri yang tonyok. Oke masih Bayu Laras spesial untuk yang punya depan. Kita goyang lagi bro. Sakit di
kakak ya. Yeah.
Kuro-kuro ana manopong iku mau kok. Sampai hatimu melupakan janji, pada goyang Riki no, masih dangdut ke no, terakhir lo Pak Ade Niki. Musik.
syuting trans foto mengucapkan banyak-banyak terima kasih. Barangkali banyak kesalahan, minta maaf yang sebesar-besarnya.